mandek kok. Yo. Enak apa iki? Aku arep tuku paket kamar. Anakku wedok gendro njaluk paket kamar sing jos. Ngono kok medeni wong. Ya trayo sak kesusu aku ke. Patang barang regane 6 juta, Mas. Dudono si tata kok tobos. Nomor 1 iki tobos ge nguruki kowe kuwi. Nah, Sing rada dhuwur. iki bahane pulper iki, Mas Don. Lah mbok pergi gabul model piye, Bae Mas? trayo iki garansi ya iki. Garansine Iki 15 duluan tahun. garansi ke iki. Iya, duluange garansi. Oh, alah iya. Iki kok disimpen ae. Nomor lorone ora kalah penting bikin kamar ki yo nggon klambine. Ya wis bae nempoke kasur. Heeh. Gandengan iki. Ah. Gandengane nasi tok bojomu ben gak kelawu. Bojo piye to kupingmu ora baru ngene domi anak edok. Kok iso? Ben gak kelawu ya. Ah iki lho sak Mas iki berarti pas. Iki meja riase engko komplit sak kursine iki, Mas. Heeh, lah iki ngene. Sandale anakku ki kan jinjit ngarep. Kuwi akeh gak gelem wong jinjit gurike. Jinjit ngarep. Kuwi njaluk ada sepatu. Lah iki solusine. Oh, jabang bayi iki. Cepaki. Oh iya ya. Tekle anakku terus jinjit ngarep kabeh, makane njaluk diadai. Heeh. Lah ngono lho. Jan mending tenan iki. Pira iki watang barang? 6 juta wis komplit iki. Yo ki ndak anakku ndak bungae tuku kene iki. Lah iki omahku ki ning Sragen kono ki, Kang. Gratis ongkir. Bayare COD. Patang barang 6 juta bayare COD. Sakmene mbane iki gratis ongkir. Gratis ongkir, Mas. Jabang bayi. Cara pesene teko apa ora? Yo mesti teko to wong aku ki wong kawak ra Jawa ngono-ngono Ora kuwi. dadak ngrembyong nggawa anak bojomu rene ya to. Heeh. Sore bioprofil wis lengkap, Mas. Oh gak baleno pesan kasih ngrembyong anak bola rumasamu apa minggat? Kok iso nggumun aku? Oh ngono to ndelok ning HP kenek. HP kenek, bawahi bioprofilnya lengkap. Mbok lewek meneh. Iya. Lho nduk tas jan mening-mening.